Ora enek wong apik niku uripe kok penak. Kabeh wong apik niku uripe angel. Semakin kita bermanfaat, semakin ujiane niku berat. Titenane wong niku kok iso manfaat, mesti uripe niku kecuba bolak-balik. Mbah kecuba rezeki, kecuba didohi kanca, kecuba keluarga, kecuba rezekine seret enek. Semakin kita bermanfaat, semakin pula Allah memberikan ujian kepada kita semakin besar, semakin berat. Mulakno gedhekno sabare, gedhekno istighfare, ndonga bareng ngoten tawakal. Ora enek wong apik niku uripe kok penak. Kabeh wong apik niku uripe angel. Semakin kita bermanfaat, semakin ujiane niku berat. Titenane wong niku kok iso manfaat, mesti uripe niku kecuba bolak-balik. Mbah kecuba rezeki